Tapi mambune seger mi. Wayo gabuk. Ki sing anyar digawak. Jendelane padha kidul. Pada raglem yang gue aku. Cicipin dulu manis apa ora? Nyembu. Manis. Manis banget dong, temenan yuk. Manis ya, no beri kue. Kayak gelem wis mbok aku. Mulai acara tek-tek nak. Dijus yo enak. Enggak, ki ben manis banget cici ben dicit ya. Kok dijus. Aku ora nipu, cicipi dulu pada. Jus tangka. Kurang mateng. Tapi legi. Isi gemedi. Di belah dicit kok tadi ya. Lah, yang penting wis legi. Isi aku sing belah aku tuh ya. Kudu. Beda. Ki anyar kak kene. Mbok tapi legi. Ra ngandel. Yeah.